remen sanget lan trenyuh ningali kawontenan keluarga besar Bapak Smito kaliyan Ibu Mariati ingkang dalu menika genep usia pernikahan ingkang ping 50 tahun. Ulang tahun pernikahan Mas. Muga-muga ulang tahun pernikahan Mas iki iso musin ning awake dhewe ya, Pak. Muga-muga awake iso nganti 50 tahun kaya Bu Mariati ngono lho, Pak. Insyaallah. Piye ya ngerti kok lakone piye. Yo nyuwune pancen ngono ning rawani aja iki streaming kok. Lek nganti didatane kok buka singgen karo Pak Cahyo kok ngono romantis. Bae sok akhire piye nek ora ngerti ya to buka sih. Mbuh. Ya amin buka sih amin. Nggih, pramila dalu menika kula badhe ngaturaken tembangipun apa? Sarung jago. Sarung jago. Dipun bawani napa mboten? Yo komplit sak bawane pisan ngono kuwi. Bawanipun monggo saged dandang kula banjir saged utawi asmarandana nderek kalian Bu Kesi kula niku manut kalih panjenengan merga kula pun kondang dalang sing paling wedi karo bojo nggih kula niki. Ya. Lho, panjenengan kedang ngaten Pak Dalang. Iya, Pak. Wong rumah tangga menika yen wong lanang mboten manut kalih bojo niku bahaya. Bahaya kedah manut kalih bojo wedok. Mergo lek mboten iso-iso menceh iso napa nggih? Wong lanang ra ndek wedi akhire ya aneh-aneh ngono iku. Nah, kula niku nggih saestuni dalu niki. Ibu Mariati menika saged menguasai bapakipun. Sok menguasai. Mula tembange sarung jagung. Apa kok angge sarung? Nuwun sewu, sarung itu adalah simbol kejujuran. Jaba jero padha. Saiki iklan Bu Kesi. Nuwun sewu. Iklan kopi kapal api kayak ngapusi. Jare kapal api dibuka ora enek kapale. Nggih. Ora ngono kuwi. Sak 3 roda kae. Bareng dibuka kae bak nyamuk jero enek rodane. Sing jujur ki ya kuwi sarung. Tak gajah duduk. Buktine sarung dibuka enek telaline ya ta. Wes, cek ombak. Nggih pemanasan Pak Gareng lho ya. Ayo ngene kuwi. Asmarandana Bu? Nggih, mangga. Jumeneng. Macet gaya. Tembang menika ugi kulaturaken dumateng Bapak Kepala Desa Purwosari. Pandonga kula mugi-mugi enggal dipun paringi sehat. Ya kok, bar lundung lho. Ler nggih Pak nggih, Bu. Pak Lurah bar kecelakaan nggih. Nah, dipun dongaaken ndang sehat, ndang pulih. Wong niku lak ya dilike kalih danyange aja lali wayangan. Omongan wong golek dhuwit ya. Nabisan kena ugi kulaturaken minangka tandha sungkem pangabekti kula dumateng para kyai bunyai
pengasuh pondok pesantren Nglalat dan Ponorogo wabil khusus ing pondok Wali Songo Ngabar. Ya, sing winginane Kiai Ihsan diderekake karo Kiai Jainul tindak ana ing Jabat Karanganyar. Pondok Wali Songo sing biyen sering wayangan lan off bertahun-tahun, insya Allah wayangan meneh besok tanggal 4 Juli. Wah iya, karo ngeterne Brahma ya. Nang Pondok Wali Songo. Iya. Monggo Bu. Yen sembah nuwun, monggo lajeng sarung jagungipun.
tembang nuwun wilujeng kala wis katur tembang klasik sarung jagung karya sang maestro Kinarto Sabdo dening Ibu Sukesi dan kawan-kawan.